Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu ila ruhin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ila jami'al ulama wal muallifin wal musannifin, khususan Al-Imam Al-Ghazali wal Syekh Nawawi Al-Bantani wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina masyayikhina Husain bin Zubair wa zawjatayhi wa Maimun wa Masdah wa Imah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ba'da takbiri Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nggih. Lan ngucapa sapa sira sawise takbir niki donga iftitah atau donga istiftah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, gitu ya. Thumma iqra' nuli maca sapa sira wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Ini pertama yang dibaca Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kabiron kelawan gede temenan, agung temenanan. Wa subhanallahi lan kelawan maha suci Gusti Allah, bukratan ing dalem esuk, wa asilan lan ing dalem waktu sore. Ya. Itu satu istiftah ya. Itu bukan gabungan, itu adalah doa yang berbeda. Tsumma qra' nuli maca sapa sira wajjahtu wajhiya. Jadi digabung ya bagus, tapi misalnya dibaca sendiri-sendiri juga enggak apa-apa ya. Misalnya hanya membaca wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati juga enggak apa-apa. Yang dari Nabi itu wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati. Kalau yang Allahu Akbar kabira itu riwayat dari Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sholat bersama Kanjeng Nabi, mungkin ya di masjid ya, kemungkinannya di masjid. Terus tiba-tiba ada seorang laki-laki membaca iftitah dengan doa ini. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Usai sholat Kanjeng Nabi kemudian berkata, kayaknya usai sholat ya, siapa tadi yang doa Allahu Akbar kabira? Laki-laki itu ngacung, saya ya Rasulullah ya. Kanjeng Nabi terus ngendika, doa itu bagus sekali, saya heran dengan doa itu. Atas doa itu pintu langit pintu surga telah dibuka, kata Kanjeng Nabi. Jadi itu tidak dari Nabi, tapi itu dari seorang laki-laki yang di situ tidak dikenal, tidak disebutkan namanya, tetapi Rasulullah mengizinkan. Yang kemudian kata Abdullah bin Umar, sejak saat itu saya tidak meninggalkan doa Allahu Akbar kabira itu ya. Tapi biasanya kita digabung ya. Allahu Akbar kabira terus langsung biasanya ada kalimat ini wajjahtu, tapi riwayat yang banyak itu sebetulnya tanpa ini, seperti di sini ya. Langsung wajjahtu wajhiya. Sebagian riwayat kecil ada ininya, tetapi yang banyak yang ini adalah tanpa apa? Ini yang banyak adalah wajjahtu seperti di dalam apa ini? Kitab Al-Imam Al-Ghazali ya. Atau kalau pengen cepat ya langsung aja wajjahtu tanpa menyertakan Allahu Akbar kabir. Digabung sangat baik,
tanpa inna, tanpa ini juga sangat baik. Karena riwayatnya yang banyak memang tanpa apa? Ini. Langsung wajah tuh. Ya, ini diajarkan Imam Ghazali juga begitu tanpa ini. Tsumma qra nuli maca sapa sira wajah tuh wajhiya lilladzi fataras samawati. Cuman fasolatan kita biasanya pakai apa? Ini ya kan? Ya kan? Gitu ya. Ya. Wajah tuh wajah tuh wajhiya menghadapkan sapa ingsun wajhiya ing wajah ingsun alilladzi marang zat fatara ingkang menciptakan sapa alladzi as-samawati wal arda ing bumi hanifan hali condong marang kaapian musliman hali pasrah wa ma ana minal musyrikin inna sholati sak temene salat ingsun manusuki ngibadah ingsun wa mahyaya kematianku wa mamati hidupku kok hidupku ya wa mahyaya dan hidupku wa mamati dan kematianku lillahi rabbil alamin hanya untuk Gusti Allah rabbil alamin la syarika lahu tidak ada zat yang menyekutukan lahu kedua Allah wa bidzalika dengan itu inna sholati wa nusuki tadi umirtu dan perintah sapa ingsun atau bidzalika kelan mengkono-mengkono tauhid wassalati wan nusuk tadi ya wa bidzalika lan kelan mengkono-mengkono wajhatu wajhiya ila akhirih umirtu dan perintah sapa ingsun wa ana utawi ingsun iku minal muslimina. Dah istiftah sudah selesai. Tsumma qul nuli ngucap sapa sira a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tsumma iqra li maca sapa sira al-Fatihah ing Fatihah bi tasdidatiha dengan tasdid-tasdidnya wastahid dan temenanan sapa sira fil farqi ing dalam bedaaken bainad dhati ing dalam antarané dhat wa dha ilan dha fi qiraatika ing dalam bacaan sira fi sholati ing dalam salat wa qulan ngucap sapa sira setelah Fatihah amin. Wala tasilhu dan aja nyambung sapa sirahu ing amin bi qaulika kelawan pengucap sira waladdallin ing kalimat waladdallin. Jangan disambung waslan kelawan nyambung tenang. Bahkan dipisah dengan saktah yang latifah untuk membedakan mana yang zikir dan mana yang Al-Qur'anul Karim. Karena amin itu tidak bagian dari Al-Qur'an, amin itu apa? Az-zikru sementara waladdallin itu apa? Al-Qur'anul Karim karena itu jangan disambung waladdallin amin gitu ya. Waladdallin amin gitu ya. Dipisah antara mana yang Al-Qur'an dan mana yang zikir. Wajhar lan banterno sapa sira bil qiraati kelawan qiraah fi subhi ing dalam subuh walaupun sendirian ya. Walaupun sendirian tetap harus bukan harus tapi sebaiknya dikeraskan. Wal maghribi lan maghrib wal isya lan isya semuanya dikeraskan ya walaupun sendirian. Biasakan soalnya kalau sendirian itu banyak yang meneng-menengan ya. Dibanterno ya. Ya. Bagaimana kalau subuhnya jam 7 dibanterno apa enggak? Enaknya dibanterno apa ora enak iki ya? Khilaf ya, khilaf. Ada yang mengatakan dibanterno, ono sing ngomong dipelankan ya. Kalau malu ya udahlah, pelan enggak apa-apa lah. Biar dikira alim, dikira duha, ya kan? Ani ngersake sapa ingsun fir rakaataini al-ulayaini ing dalam 2 rakaat ingkang kaping pindho, ingkang pertama karone. Zuhur berarti rakaat pertama, kedua isya, kalau zuhur apa isya dan maghrib, 1 rakaat pertama dan rakaat yang kedua. Illa antakuna kecuali arep yen ana sapa sira makmuman iku makmum. Wajahar lan banterna sapa sira bitakmini kelawan maca amin. Makmum imam membaca aminnya yang keras.
Wa qra' lan maca sapa sira fi subhi ing dalam subuh ba'dal Fatihati ing dalam sawise Fatihah minas suwari at-tiwali. Baca setelah Fatihah dari surat-surat ingkang panjang minal mufassali sangka al-mufassal. Wa fil maghribi lan ing dalam maghrib min kisarihi sangka cendak-cendake al-mufassal. Ya, al-mufassal dari surat Al-Hujurat sampai surat An-Naba jenenge Al-Mufassal. Gitu ya. Wa fil maghribi min kisarihi, kisari al-mufassal. Kisaru al-mufassal berarti dari wadduha sampai ila akhiri Al-Qur'an. Kisari al-mufassal. Wa fi dhuhri lan ing dalam zuhur wal asri wal isya'i min awsatihi sangka tengah-tengahe al-mufassal. Min awsatihi ya sangka napa tengah-tengah al-mufassal berarti seperti membaca was-sama'i dzatil buruj gitu ya zuhur asar wal isya'i lan isya' min awsati nahwa was-sama'i dzatil buruj sepadane was-sama'i dzatil buruj wa malan perkara-kara ingkang marek-marek pemah ing was-sama'i dzatil buruj minas suwari sangka pira-pira surat. Wa fi subhi lan ing dalam subuh fi safari ing dalam lunga membaca qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Wala tasil lan aja nyambung sapa sira akhir surati ing akhir surat bi takbir ruku'i kelawan takbir ruku' ya akhir surat jangan disambung dengan takbir ar-ruku'. Ya lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar ya jangan disambung ya ahad. Allahu akbar. Walakin ifsil gitu tetapi ini misal sapa sira bainahuma ing dalam antarane akhir surah dengan takbir ar-ruku' bi miqdari subhanallah kelawan kadar subhanallah. Wa kun lan ana sapa sira fi jami'i qiyamika ing dalem sakabehane ngadeg sira iku mutriqon iku nunduk qasiran hale nyendhekaken nazaraka ing peninggal sira ala musallaka ing atase panggonan salat sira ya pandangan kita tertuju kepada tempat sujud. Fadzalika mengkono qasiran tadi nadharaka ala musallaka iku ajma'u iku luweh ngumpulaken lihamika marang ham sira marang ati sira marang keinginan sira wa ajdaru lan luweh pantes li huduri qalbika marang hadire ati sira. Wa iyyaka lan utiya sira antal tafita ing arep ento mingu sapa sira yaminan ing dalem nganan wa shimalan lan ngiwa fi sholatika ing dalem salat sira. Summa kabbir nuli maca takbir sapa sira liruku'i krana kanggo ruku Allahu akbar. Warfa lan ngangkat sapa sira yadaika ing kedua tangan sira kama kaya perkara sabaka ingkang wis dhisik apa mak diangkat tangane Allahu akbar. Wa mudda dan memperpanjang sampai sira at-takbira ing takbir ilan tihai ruku'i marang akhire ruku'. Berhenti barnya itu ketika sudah dalam posisi apa? Ketika posisi ruku'. Allahu akbar. Thumma dha nuli nyalehno sapa sira rohataika ing epek-epek sira. Ala rukbataika ing atase napa jenenge dengkul sira, lutut sira, kedua lutut kamu. Wa asabi'uka la utawi pira-pira jari-jarimu iku mansyuratun iku den gelar. Jari-jarinya dibenggangaken. Ketika tangannya berada di lutut. Wansib lan jejekna sapa sira jejekna rohataika napa rukbataika ing dengkul loro sira. Wa mudda lan memperpanjang sapa sira. Wa mudda at-takbir
Wa asabiuka utai pira-pira jari sira iku mansyuratun wansib rokbataika ing dengkul loro sira dijejekno. Ya aja dienggokno. Wa mudda lan memperpanjang sapa sira dhahraka ing geger sira. Memanjangkan wa unuqaka lan gulu sira. Wa ra'saka lan sirah-sira mustawiyan hale padha kasafihati kaya lembaran alwahidati ingkang siji. Punggung, leher sama kepala ini sejajar. Ya, jangan agak kan ada yang sujud itu kepalanya agak ngawasi ngarep. Ya aja ya ngawasi mengisor. Ngawasi napa jenenge panggonan apa sujud ya. Posisi punggung, leher dan apa kepala ini sejajar mustawiyan. Wajafi lan benggangno sapa sira mirfaqaika ing sikut sira anjambaika sangka napa jenenge sisi loro sira. Ini ya, dari sini berarti gini ya, bukan gini tapi gini. Gini ya. Anjambaika. Wal mar'atu tawi perempuan iku la taf'alu ora gawe sapa al mar'at dzalika mengkono-mengkono wajafi mirfaqaika mau. Kalau perempuan jangan dibenggangkan. Bal tadummu balik ngumpulno sapa al mar'ah ba'daha ing sebagian mar'ah ila ba'din marang sebagian. Kalau perempuan begini ya. Ya begini ya benar ya. Kalau laki-laki begini. Wa kullan ngucap sapa sira subhana rabbiyal azimi ing kalimat subhana rabbiyal azimi. Salasan kelawan kaping 3. Wa in kuntana lamun ana sapa sira iku munfaridan iku dhewean, kalau kamu salat sendirian fa ziyadatu mengko nambahi ila 27 mengko ta nambahi sampai 27 iku hasanun iku apik kalau sendirian ya, karena enggak ada yang ditenggang rasai ya. Kalau sama orang banyak ada tenggang rasanya, ada yang mau cepat-cepat karena mau makan, mau apa ya. Tsumarfa nulingan kato sapa sira roksaka ing kepala sekamu diangkat hatta ta'tadila sehingga jejeg sapa sira qaiman haling ngadeg warfa lan ngangkat sapa sira yadaika ing kedua tanganmu qailan haling ngucap sami Allahu liman hamidah. Baik imam atau makmum sama-sama mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Itu ya mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Karena mazhab yang lain banyak yang kalau makmum tidak membaca sami Allahu liman hamidah, langsung Rabbana walakal hamd ya. Kalau kita di Arab itu yang baca sami Allahu liman hamidah itu imam. Sami Allahu liman hamidah, makmumnya langsung Rabbana walakal hamd gitu ya. Kalau kita makmum juga ikut membaca Sami Allahu liman hamidah. Fa idza stawaita mongko ing dalem nalikane jejeg sapa sira qaiman haling ngadeg faqul mongko ngucap sapa sira ngucap iki Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du. Rabbana laka yukati panjenengan alhamdulillah segala puji mil as-samawati hale memenuhi langit wa mil al-ardi dan memenuhi bumi wa mil ma syi'ta dan ngebai sesuatu syi'ta kersa panjenengan min syai'in bayani sesuatu ba'du setelah as-samawati wal ard. Wa in kunta lanamun ana sapa sira iku fi faridati subhi ing dalam fardune subuh faqra mongko maca sapa sira al-kunuta ing kunut fi rakaati tsaniyati ing dalam rakaat yang kedua fi i'tidalika ing dalam i'tidal sira minar ruku'i sangka ruku' ya. Kalau ini mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, banyak yang tidak membaca kunut ya, mazhab-mazhab yang lain. Tapi juga banyak ya kalau kita di masjid-masjid, kalau di Mesir banyak yang menggunakan mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Makanya banyak yang kunut kalau di Mesir. Tapi kalau di Saudi ini kayaknya jarang ya. Salat subuh di Saudi kayaknya belum menangi kunut ya, kecuali kunut nazilah.
Enggak apa-apa ya, itu perbedaan pendapat yang masyru'. Faqra al-kunuta fi ar-raq'ati tsaniyati. Ing dalam rakaat ingkang kaping 7 fi i'tidalika minar ruku'i sangka ruku'. Thumma sujud nuli sujud sapa sira mukabbiran hale maca takbir ghaira rafi'in hale orang ngangkat al yadaini ing kedua tangan. Ketika sujud jangan diangkat tangannya, langsung saja. Wadok lan nyeleno sapa sira awalan ing dalam kawitane alal ardi ing atase bumi tanah rukbataika ing dengkul loro sira. Ya, pertama yang diletakkan lututnya. Thumma yadaika, setelah lutut kedua tangan. Thumma jabhataka, nuli bathuk sira maksufatan hale den buka. Bathuke aja ditutupi. Wadok lan nyeleno sapa sira anfaka ing irung sira ma'al jabhati sertane jabha, hidungnya juga diletakkan ya, aja dianggang-anggang. Ya. Ada yang hidungnya dianggang-anggang. Enggak ya, hidungnya juga diletakkan di tanah. Walaupun itu tidak wajib ya menurut mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i ya, karena cukup dengan ini. Tapi kalau hidungnya ikut sangat-sangat baik. Wajafi lan benggangno sapa sira mirfaqaika sikut sira, sikut loromu anjambaika sangka jambun loro sira, sangka ini ya, sangka sisi loro sira, bukan gini ya kalau sujud ya, begini gini, ininya dibenggangno begini, bukan gini ya, laki-laki maksudnya ya, kalau perempuan biasanya begini. Tapi kalau laki-laki begini. Wa akilla batnaka. Lan ngangkat sapa sira batnaka ing weteng sira an fakhidzaika sangka pupu loro sira. Diangkat. Jangan sampai perutnya itu menempel di kedua paha. Ya, di ini. Ya kalau bisa ya. Ya tentu bisa lah ya. Wal mar'atu tai perempuan iku la taf'alu ra gawe sapa al mar'adzalika ing mengkono jafi tadi. Kalau perempuan sebaiknya dikumpulkan jadi satu tadi. Wadok lan nyeleno sapa sira yadaika ing kedua tangan sira alal ardi ing atase bumi hadwa mankibaika. Ing dalem nganceri pundak loro sira ya, posisi tangannya di bawah pundak. Ya, menganceri pundak. Jangan di dekat telinga, tapi agak ke bawah dikit. Nganceri pundak. Wala tafrosh lan ojo apa jenenge gelar sapa sira. Dhira'aika ing dhira' sira, lenganmu alal ardi ing atase bumi. Ya, gini ya, bukan gini. Ada yang sujud ya, tangannya begini. Tidak ya gini ya. Ininya jangan diikutkan sujud maksudnya, lengan ini, lengan bawah. Lengan bawahnya jangan diikutkan sujud. Wa qulan ngucapa sapa sira subhana rabbiyal a'la salasan kelawan kaping 3. Kita biasanya nambah ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Salasan kelawan kaping 3. Au sab'an utawa ping 7. Jadi boleh ditambahi wa bihamdi. Tidak juga tidak apa-apa. Subhana rabbiyal a'la. Ya, sesekali ditambahi, sesekali tidak usah. Pokoknya inilah, boleh dua-duanya. Au sab'an utawa kelan kaping 7 au asyran utawa kelan 10 ing kunta lamun ana sapa sira iku munfaridan. Iku sendirian. Jika sendirian bisalah ditambahi sampai 7, 10 gitu ya. Tsummarfa nuli ngangkat sapa sira raksaka ing kepala sira minas sujudi sangka sujud mukabbiran hale membaca takbir hatta ta'tadila sehingga i'tidal sapa sira jalisan jejeg sapa sira jalisan hale lungguh wajlis lan nglungguhi sira ala rijlika ing atase kaki sira al yusra ingkang kiwa wansib lan jejegna sapa sira qadamaka ing delamaan sira al yumna ingkang tengen. Wadok lan nyeleno sapa sira yadaika ing kedua tanganmu ala fakhidzaika ing atase kedua pahamu. Tangannya diletakkan di atas paha.
Wal asabi'u utawi pira-pira jari ku mansyuratun iku digelar. Tidak dikumpulno tapi digelar. Ketika duduk tangannya di atas paha ya. Ini apa ini baunya ini? Wa qulan ngucapa sapa sira? Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Ighfirli ngapura panjenengan marang ingsun warhamni melasi panjenengan ingsun warzuqni memberi rezeki wahdini memberi petunjuk wajburni nambeli panjenengan wa'afini paring kawilujengan panjenengan ingsun wa'fu anni ngapura panjenengan anni sangka ingsun. Masjud sajdatan tsaniyatan kelawan sujud yang kedua kadzalika seperti sujud yang pertama tadi. Thumma tadil nuli i'tidalu sapa sira jalisan halilunggu lil istirahati krana kanggo istirahah fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat la tasyahhuda ingkang ora ana tasyahud iku maujud aqibah ing dalam ngiringi istirahah. Yang tidak ada tasyahud iku maujud aqibah ing dalam ngiring-ngiringi rakaat. Berarti rakaat pertama dan rakaat yang ketiga yang tidak ada tasyahudnya ketika mau naik julus apa? Istirahah. Menurut mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Dalam mazhab yang lain ada yang tidak menyunahkan istirahah. Sebagian lain lihat-lihat ya, kalau memang sudah tua, sudah ini butuh istirahat. Tapi jika kuat tanpa istirahat tidak perlu julus apa? Istirahah. Wal amru wasi' ya, bisa dilakukan apa aja lah boleh ya. Thumma la tashahhud aqibah thumma taqumu ngadeg sapa sira wa tad'u lan nyelena sapa sira al yadaini ing kedua tangan loro alal ardi ing atase bumi wala tuqaddim lan ojo kemudian kamu berdiri ya tad'u al yadaini alal ardi kedua tangan ketika mau berdiri itu tangannya di atas diletakkan di bumi wala tuqaddim. Ojo dhisikno sapa sira ihdari jlaika ing salah satu sikil sira fi halatil irtifai ing dalem nalikane ngadeg. Kakinya biasa aja, enggak perlu sing kaki tengen terus maju sik. Ya, mungkin kalau tidak terbiasa mungkin sikile arep ngadeg kan ya abot menawa ya. Sikile sing kanan dijokno sik terus ngadeg terus mundur meneh ya. Kaya tangi atau kebal-balan kan tangi tidak begitu caranya sholat tetap aja sikilnya sejajar ya. Wabtadi lan ngawiti sapa sira bi takbiratul irtifai kelawan takbiratul irtifa inda al-qurbi ing dalem nalikane parek min haddi jalsatil istirahah saking batas lungguh istirahah ketika berdiri dari sujud mendekati julus istirahah Allahu akbar gitu ya. Wa mudda lan dawakna sapa sira ing mengkono takbiratul irtifa ilan tisafi irtifaika tumeka marang tengah-tengah ngadeg sira ila qiyamika marang ngadeg sira. Allahu akbar sampai setengah ngadeg Allahu akbar. Jadi ketika bar itu itu tadi Allahu akbar dipanjangkan sampai setengah ngadeg. Wal takunan becik ana apa hadil jalsatu iki lan lungguh iku jalsatan iku lungguh khafifatan ingkang enteng. Mukhtatafatan ingkang den kilataken, ingkang den cepetaken. Ya, lungguh istirahahnya jangan lama-lama. Wa sholli lan salatu sapa sira ar-rakaat tsaniyata ing rakaat kang kaping 7 kal ula kaya rakaat ingkang pertama. Wa a'id lan mengulangi sapa sira at-ta'awudz ing ta'awud fil ibtida'i ing dalem kawitane. Ya, ketika berdiri yang kedua ketika membaca Fatihah diulangi membaca apa? Ta'awud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Madzhab al-Imam Asy-Syafi'i ya. Sekali lagi yang seperti ini banyak khilaf ya.
Kalau misalnya rakaat yang kedua tidak usah ta'awud juga enggak apa-apa ya, mengikuti mazhab yang lain tidak apa-apa. Karena ini khilaf di antara apa? Ulama. Langsung rakaat yang kedua langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin enggak apa-apa. Dita'awudi dulu juga tidak apa-apa ya. Likullin minhuma wijhatu nadharihi. Masing-masing punya wijhah nadharnya masing-masing ya. Yang mengatakan ta'awud berarti dianggap memulai membaca Al-Quran kembali. Setiap rakaat itu dianggap memulai membaca apa? Al-Quran. Kalau yang mengatakan rakaat kedua itu tidak perlu a'udzu, langsung apa? Bismillah, itu dianggap tidak memulai bacaan. Rakaat pertama itu sedang membaca Al-Quran, rakaat yang kedua itu juga membaca Al-Quran yang meneruskan bacaan yang pertama. Karena itu tidak perlu apa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jadi boleh dua-duanya ya. Tapi kalau mengikuti mazhab Syafi'i, rakaat kedua, ketiga dan keempat menggunakan apa? A'udzu wal amru wasi' ya. Kalau ada yang tidak ta'awud, jangan disalahkan. Itu ada mazhabnya, itu ada dalilnya. Yang ta'awud juga jangan disalahkan, itu ada dalilnya. Ya, baik. Famajlis nuli lungguh sapa sira fi rakaat tsaniyati dalam rakaat yang kedua li tasyahudil awali kurang tasyahud awal. Wadok lan nyeleno sapa sira al yada ing tangan al yumna ingkang tengen. Fi julusi tasyahudi ing dalam julus tasyahud alal fakhidhi al yumna ing atase tangan ing atase paha yang kanan maqbudatal asabi'i hale den genggam pira-pira jarinya ya, jarinya digenggam illal musabbihata, kecuali apa? Tasbih, apa namanya? Telunjuk ya, yang lainnya digenggam. Ini ya, ini apa? Digenggam, yang tidak digenggam apa? Jari telunjuk aja. Ini aja yang tidak digenggam, yang lainnya digenggam. Gini ya. Wal ibhama, dan kecuali ibham, fatur silahuma. Ya, ibhamnya dijol begini ya. Gini. Huma ing mengkono musabbiha lan ibham. Dijolno gini. Posisinya ini di sejajar di bawahnya apa ini? Jari telunjuk. Wansur lan gelarno sapa sira musabbihata yumnaka ing telunjuk tangan tengen sira inda qaulika ing dalem nalikane pengucapan sira illallah diberdirikan, la inda qaulika ora ing dalem pengucapan sira la ilaha, ketika illallah diberdirikan ya. Wadok lan nyelano sapa sira al yada al yusra ing tangan ingkang kiwa mansyuratan halidin gelar mansyuratal asabi halidin gelar pira-pira jarine disalahno alal fakhidhi al yusra ing atase paha yang kiri. Wajlis lan lungguh sapa sira ala rijlikal yusra ing atase sikil sira ingkang kiwa fi hadza tasyahud ing dalam ikla tasyahud kama kaya perkara kaya lungguh baina sajdataini di antara dua sujud. Fi tasyahudil akhiri lan lungguh sira ing dalam tasyahud akhir mutawarrikan hale lungguh tawarruk dari kata warikun. Warikun itu pantat, mohon maaf ya, pantatnya soalnya langsung diletakkan di tanah. Kalau sujud yang duduk di tasyahud yang pertama kan pantatnya tidak diletakkan di tanah, tapi diletakkan di kaki kiri. Kalau tahiyat yang terakhir itu yang diletakkan adalah apa? Pantatnya itu. Namanya mutawarrikan. Pastakmil lan nyempurnakno sapa sira doa al ma'rufah ingkang terkenal al ma'thura ingkang dinukil ba'da sholati serta sause sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajlis lan lungguh sapa sira fihi ing dalem mengkono tasyahud akhir ala warigika tadi ya ing atase pantat sira al aisari ingkang kiwa. Wadok lan nyeleno sapa sira rijlaka ing sikil sira al yusra ingkang kiwa mbok seleno kharijatan ingkang metu min tahtika sangka ngisor sira. Kaki yang sebelah kiri dimasukkan ke kaki yang sebelah kanan. Wansib lan ngadegna sapa sira al-qadama ing delamaan al-yumna ingkang tengen sumakul ngucap sapa sira ba'dal faraghi ing dalam sause rampung
Assalamualaikum warahmatullah. Marrataini kelawan rong ambalan minal janibaini dari dua sisi. Wal tafid lan mingo sapa sira bi haitsu yura. Lawan sekirane den delok apa bayadu khaddaika, apa putihe pipi sira. Min janibaika. Sangka sisi loro sira. Ya, kalau menggokno kepalanya ya, yang benar-benar menggok. Sampai pipinya bisa dilihat dari belakang ya. Kadang-kadang kan gaya assalamualaikum. Assalamualaikum. Yang benar minggoknya ya. Kita uluk salam kepada orang yang berada di kanan kita dan uluk salam yang berada di orang kiri kita. Kalau gini kan ini ya, kadang-kadang kita ini kan kayak kurang ikhlas gitu minggoknonya. Kalau anak saya malah gitu. Ya, anak-anak kecil itu ya. Ya kita yang benar, assalamualaikum. Ini ya. Pipinya, putihnya pipi ya. Khusnudzon sama yang membaca, pipinya putih-putih ya. Sampai putihnya pipi bisa dilihat dari apa? Belakang. Wanwi lan niyato sapa sira. Al-khuruja ing metu minas sholati sangka salat. Ya, menurut sebagian niat keluar dari salat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Niat keluar dari salat Gusti sampun selesai Gusti ya. Tapi enggak usah diniati juga enggak apa-apa ya. Ya, setahu ini ya, setahu kita lah ya, itu tidak menjadi syarat untuk ada niatul khuruj minas shalah. Wan wilaniyato sapa sira assalamu ing selamat ing membacakan salam ala man ing atase wong jani baika kang ana alaman ing atase wong ala jani baika kang ing atase sisi loro sira minal malaikati sanga pira-pira malaikat wal muslimin lan pira-pira wong Islam. Ketika assalamualaikum niat uluk salam sing nang kanan lan niat salam wong sing nang gone kiwa ya. Wa hadhi utawi iku hayatus sholatil munfaridi iku tingkae salate wong kang dhewean. Wa imadus sholati utawi imadus shalah sokone salat iku al khusyuk iku khusyuk, tiangnya salat itu khusyuk. Wa hudurul qalbi hadirnya hati ma'al qiraati sertane membaca wa dzikri lan zikir bitafahumi kelawan dipahami. Bacaan kita terhadap Al-Quran maupun zikir itu dipahami. Qala ngendika sapa Al-Hasan Al-Bisri atau Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Kullu salatin utai saben-saben salat la yahduru ingkang ora hadir fiha ing dalam salat al-qalbu apa ati faya mengkotai salat ilan uqubati marang den siksa iku asra'u iku luwih cepet kata Al-Imam Al-Basri. Wa qala lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda saat temene seorang hamba iku la yusolli iku yaktine salat sapa abdu as-salata kelawan salat fala yuktabu mongko ora den tulis lahu kedue mengkono abdu minna sangka salat apa sudusuha sepername juga enggak wala usyuruha lan ora sepersepuluhe mengkono as-salah wa inna ma yuktabu. Ya, itu kalamnya Sufyan Ats-Tsauri kalau tidak salah. Hadisnya itu Kanjeng Nabi sampai di situ saja. Innal abda la yusalli as-salata fala yuktabu minha sudusiha wala usyuruha. Terus Sufyan Ats-Tsauri ngendika wa inna ma yuktabu lil abdi min salatihi biqadri ma aqala minna. Begitu ya. Enggak tahu ya. Ada di kitab saya tulisannya begitu. Ya, tulisan saya sendiri mungkin dulu pernah saya baca-baca saya cari-cari ya. Wa inna ma yuktabu lan ing pemestine den catet lil abdi kedue kawula min salati sangka salate kawula apa biqadrima apa kelawan kadare perkara. Aqala ingkang akal angen-angen sapa abdu minna sangka salat. Kadarnya apa yang diangen-angen itulah yang dicatat ya. Ini kalau tidak salah yang wa inna ma yuktabu ini adalah kalamnya Sufyan Ats-Tsauri sesuai dengan catatan saya ini, tapi ya belum saya cek ulang ya. Adabul imamah wal qudrah wal qudwah. Adab dadi imam lan dadi makmum.
Yan bagi sayuk jolil imami kedua imam apa an yukhaffifa arep yen to ngendengaken imam as-sholata ing salat. Kala ngendika sapa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ma shallaitu ora salat sapa ingsun khalfa ahadin ing dalem gurine wong suci salatan kelawan salat akhaffa ingkang luwih endeng wala atamma lan ora luwih sempurna ya saendeng-endenge Kanjeng Nabi tetap salate napa sempurna sarukuke sujude sempurna min salati wala atamma lan ora sing luwih sempurna min salati Rasulillah sangka salate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yukabbiru lan ora takbir sapa mengkono seseorang imam jangan takbir malam yafru selagine durung rampung sapa al muadzinu muadzin minal iqamati sangka iqamah iqamate selesai baru adzan wa malam tastawi lan selagine durung jejeg apa as-sufufu apa pira-pira safnya dilihat dulu kalau sudah jejeg baru takbir. Wa yarfa'u lan ngangkat sapa al-imam sapa imam sotahu bitakbirati kelawan pira-pira takbir. Yang banter bacaan takbir itu imam ya. Wa la yarfa'u lan aja ora banteraken sapa al-makmum sotahu ing suarane makmum. Illa biqadri ma yusmi'u nafsah kecuali kadar uliye ngrungokaken sapa makmum nafsahu ing awak dhewene mengkono makmum. Yang penting dia sudah mendengarkan takbirnya, tidak perlu dia ikut-ikutan banter. Wayan wilan niat sapa al-imamu imam al-imamata ing menjadi imam liyanala supaya merkoleh sapa imam al-fadla ingkang utamaane jamaah. Fa idza lam yanwi mongko ing dalem nalikane ora niat sapa imam, tidak niat jadi imam sahhat mongko sapa salatul qaumi salate kaum idza nawa nalikane niat sapa kaum al-iktida ing anut bi kelawan imam. Imame ora niat jamaah tapi makmume niat napa? Jamaah. Tetap sah makmume imame tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Wa nalunal merkole sapa makmum atau kaum fadlal qudwati ing anu keutamaane mengikuti atau keutamaan menjadi makmum. Wa yusirru lan ngrahasiakno ngelon-ngelonaken sapa mengkono imam bidu'ail istiftahi kelawan doa istiftah alon-alon wa ta'awudzi dan ta'awudnya juga pelan-pelan kal munfaridi kaya wong sing salat dhewean wa yajarulan banteraken sapa imam bil fatihati kelawan fatihahnya dibanterkan mulai dari bismillahirrahmanirrahim gitu ya. Wasurati lan surat menurut mazhab Imam Syafi'i begitu. Dari bismillah sudah banter. Wasurati lan banterno kelawan surat fi jami'is subhi ing dalam sekabiane subuh wa aulatai ya. Wa awwalatayil maghrib dan kawitan lorone maghrib ya wal isya ilan isya wa kadzalika lan kaya mengkono imam al munfaridu utawi wong sing salat dhewean itu juga banterno bacaane ketika salat subuh maghrib kali napa isya ya tadi saya sampaikan wa yajarulan banteraken sapa imam biqauli lan pengucapan imam amin fil jahriyati ing dalam salat ingkang bangsa banter zuhur maghrib isya napa subuh wa kadzalika lan kaya mengkono banterno mau kaya ke imam al makmumu ta makmum juga amine dibanterano wa yaqrunu lan barengaken sapa al makmum sapa makmum takminahu ing takmine makmum bi takminil imami kelawan amine imam nek iso bareng mimma'an sertane bareng-bareng la taqiban ora kok ngetut bureni lahu marang imam takminul imam gak bareng diusahakan amin ora kok imam amin makmum baru napa amin beton nek iso bareng wa yaskutu lan mandek sapa al imamu imam saktatan kelawan sak mandekan sithik akibal fatihati ing dalem gurine fatihah
liyathuba tujuane supaya mengembalikan sapa imam ilahi marang imam nafasahu ing nafase imam ya untuk menarik nafas kembali wa yaqra'u lan maca sapa al makmum wa yaqra'a lan supaya baca sapa al makmumu sapa makmum al fatihah ing fatihah fil jahriyati ing dalam salat ingkang banter fi hadhis saktati ing dalam ikilah as-saktah liyatamakana supaya kongang sapa mengkono makmum minal istima'i sangka ngrungu inda qiraatil imami ing dalem nalikane bacaane imam. Wala yaqra'u. Jadi ada pendapat yang mengatakan sakwise Fatihah imam tidak langsung membaca surat tetapi diam sejenak menunggu makmumnya selesai apa? Fatihah baru membaca dengan keras. Ya, biar kalau imam membaca surat makmum ikut mendengarkan menurut salah satu mazhab seperti yang ditulis oleh Al-Imam siapa? Al-Ghazali. Tapi mazhab yang lain ya tidak menunggu makmum, ya langsung aja setelah Fatihah langsung membaca apa? Surat. Ya, biasanya kita juga langsung membaca surat tanpa menunggu selesai Fatihahnya makmum. Wala yaqra'u lan ora maca sapa al-makmum as-surata ing surat fil jahriyati ing dalam jahriyah. Illa idza lam yasma kecuali ing dalam nalika orang ngrungu sapa makmum sautal imam ing suarane imam. Misalnya makmum di belakang enggak dengar sama sekali suaranya suaranya imam ya setelah waladhdallin amin membaca pelan-pelan surat pokoknya semampunya ya. Tapi kalau misalnya dengar imam membaca surat ya jangan membaca apa? Surat. Kewajiban dia, sunnah dia adalah mendengarkan bacaan imam. Wala yazidu lan ora nambahi sapa imamu imam ala thalathin ing atase telu fi tasbihatir ruku'i ing dalam tasbih ruku' was sujud lan sujud. Wala yazidu lan ora nambahi sapa mengkono imam fi tasyahudil awali ing dalam tasyahud awal ba'da qoulihi ing dalam sause pangucape mengkono imam Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, setelah itu langsung berdiri kembali, tidak usah wa ala alihi misalnya masalah istimat wa ala alihi washabbihi enggak usah ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad langsung apa? Allahu akbar berdiri. Wa yaktasiru lan ngringkes sapa imam fi rakaatainil akhirataini ing dalam dua rakaat ingkang akhir. Alal Fatihati ing atase Fatihah. Wala yutawwilu lan ora memperpanjang sapa mengkono imam alal qaumi ing atase kaum. Wala yazidu lan ora nambahi sapa mengkono imam du'aahu lan aja ngluwahi gitu aja ya, aja ngluwahi apa doa apa dongane mengkono imam fi tasyahudil akhir ing atase tasyahud dalam tasyahud akhir. Ala qadri tasyahudi ing atase kadar tasyahude mengkono imam. Washolati lan maca selawat imam ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayan wilan imam sapa lan niat sapa al-imamu sapa imam inda taslimi dalam nalikane salam niat assalam ing salam alal qaumi ing atase kaum wayan wilan niat sapa al-qaumu kaum bitaslimihim kelawan taslime kaum jawabahu ing jawab nenggone imam ya imamnya assalamualaikum warahmatullahi nyalami makmume gitu maksudnya assalamualaikum warahmatullahi juga nyalami apa makmum. Sing imame juga makmume juga pitu ketika assalamualaikum warahmatullahi niat njawabi napa imamipun niku wau. Wa yalbathu lan nganggo sapa al imam lan meneng ya bukan nganggo wa yalbathu lan meneng sapa al imamu imam saatan ing dalam sak mangsa. Ba'da ma yafraghu ing dalam sause oleh rampung sapa imam minas salami sangka salam. Wa yuqbilu lan madhep sapa imam ala nasi ing atase menungsa biwaji lan wajahe mengkono imam wala yaltafitu
lan aja mengo sapa imam ingkang lamun ana iku khalfahu gurune mengkono imam nisaun sapa pira-pira perempuan liyan sarifna supaya buyaran sapa mengkono nisa awalan ing dalem kawitane gitu ya. Berarti kalau jamaahnya ada laki-laki perempuan, perempuan dulu yang keluar dari apa? Masjid sebelum imam keluar dari masjid ya. Setelah imam apa namanya? Ini kalau imam apa namanya? Selesai salam kemudian menghadap ke apa? Makmum ya. Bisa menghadap ke kanannya. Nah, itu ya duduknya itu maksudnya. Wala yaqumu lan ora jumeneng sapa hadun sapa wong suci minal qaumi sangka kaum. Qaum la yaqumu ahadun minal qaumi. Ya, jangan berdiri sapa ahadun minal qaumi hatta yaquma sehingga jumeneng sapa imamu sapa imam. Ya, ikut bareng-bareng sama imam. Orang yang berdiri dulu itu adalah siapa? Imam. Selesai sholat, imamnya berdiri untuk keluar, baru makmumnya ikut keluar. Wayan syarifu dan insiraf buyaran sapa imamu sapa imam haitsu syaa ing dalam sekirane karep sapa imam. An yaminihi sangka tengene imam au shimalihi utawa kiwane mengkono imam. Kalau imam keluar dari masjid atau dari langgar boleh, dari kanan juga boleh, dari kiri juga apa? Boleh, mana yang enak lah ya, gitu ya. Gitu. Wal yaminu, karena yang keluar duluan kan imam, makmum masih berada di lokasi, terus imamnya keluar duluan. Nah, keluar duluan itu boleh melewati kanan atau melewati apa? Kiri boleh ya. Wayan sarifu al-imamu lan buyaran sapa al-imamu sapa imam haitsu syaa an yaminihi wa an shimali wal yaminu tawi yaminiku ahabbul wa kademeni ilayya marang ingsun. Wala yakhussu lan ora kena ora nertentokaken sapa imamu imam nafsu ing awak dhewe imam biduai kelawan donga fi kunutis subhi ing dalam kunut subuh bal yaqulu balik ngucap sapa mengkono imam Allahumma hdina. Kalau jadi imam Allahumma hdina, ampun Allahumma hdini gitu ya. Kalau sendirian baru Allahumma hdini. Wa yajarulan bantaraken sapa imam bihi kelawan kunut. Wa yu'minu lan maca amin sapa alqaumu sapa kaum makmumnya baca amin. Wa la yarfa'una lan ora ngangkat sapa mengkono makmum aidiyahum ing pira-pira tangane mengkono makmum idlam yathbut. Karena ora tetep apa dalika mengkono yarfa'una fil akhbari ing dalam pira-pira kabar. Ya, kalau kunut tangannya enggak usah diangkat, tapi ya mazhab yang sahih yang banyak digunakan dalam mazhab termasuk mazhab Imam Syafi'i kayaknya ya. Itu kalau kunut ya tangannya tetap apa? Diangkat ya. Kan kita diangkat juga kan ya. Tapi kalau di sini malah tidak diangkat kata Imam Al-Ghazali. Tapi ini namanya tidak diikuti ya. Yang banyak diikuti tetap diangkat tangannya. Wa yaqra'u lan maca sapa al-ma'mum baqiyatul kunuti ing sakarine kunut. Min qaulihi sangka pengendikane mengkono makmum innaka taqdi wa la yuqdu alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adad ila akhirih. Innaka sak temene panjenengan iku taqdi iku mutus sapa panjenengan wala yuqda lan ora den putus sapa alaika ing atase panjenengan. Wala yaqifu lan ora berdiri sapa al-ma'mum ma'mum wahdahu halis wijine makmum aja dhewean. Bal yadkhulu balik melbu sapa mengkono makmum as-saffi dalam shaf. Ana salat jamaah kok shafe dhewean ya. Jangan ya masuk ke dalam apa? Shaf. Yadkhulu fi shaf. Au yajurru tawarik sapa mengkono makmum ila nafsihi marang awak dhewe ne makmum ghairahu ing saliyane makmum. Kalau sendirian yang di depan tulung ngancani sing nengguri ya, kecuali ada harapan akan ada makmum lain yang segera datang ya, enggak perlu narik yang di depan karena sebentar lagi ada kawannya yang apa datang ya. Wala yanbaghi lan ora sayukja lil makmumi kedua makmum apa an yataqaddama arep yen ton diisi makmum alal imami ing atas imam fi af'alihi ing dalam pira-pira pekerjaan imam
Jangan ya disii imame durung tangi teko sujud, makmume wis tangi teko napa? Sujud. Jangan ya kalau terpaksa misalnya ujuk-ujuk rumangsane wis tangi, tidak tangi ternyata belum tangi, ya kembali lagi ke dalam apa? Sujud ya. Fi af'alihi dalam pira-pira pekerjaan imam, au yusawihi utawa madani, au yusawiyahu utawa madani sapa makmum hu ing mengkono imam buwareng. Bal yanbaghi balik sayukjo apa an ya ta'akhara arep bento ngundur sapa makmum anhu sangka imam. Kalau rukuk imam sudah kelihatan rukuk baru makmumnya apa? Rukuk. Kalau i'tidal imamnya sudah berdiri baru makmumnya apa? Berdiri. Begitu juga ketika sujud imamnya sudah dalam posisi sujud, makmum baru mengikuti sujud. Jangan balapan dengan imam. Ya, trek-trekan sama imamnya ya kan. Wala yahwi lan aja mudhun sapa makmum liruku'i marang rukuk illa idzan taha. Ya ini ya, kecuali ing dalem nalikane wis teka sapa imamu imam ila haddir ruku'i marang batase rukuk. Imam sudah kelihatan rukuk, baru makmumnya turun untuk rukuk. Wala yahwi lan aja mudhun sapa makmum lisujudi marang sujud malam tasil selagi ini durung sambung apa jabhatul imami apa bathuke imam ilal ardi marang bumi. Kalau keningnya imam sudah sampai ke tanah baru makmum turun apa? Sujud. Itu etikanya begitu ya. Insyaallah. Adabul Jum'ati. Pira-pira tata kramane salat Jumat. Insyaallah ini. Iklam ngerti sapa sira. Anal Jum'ata ing satemene Jumat iku Idul Mukminina, hari rayanya orang-orang mukmin. Ya, hari rayanya orang mukmin, salat Jumat. Wa huwa utawi mengkono al-Jum'ah, yaumul Jum'ah iku yauman iku mulya, dina syarifun ingkang mulya. Khassa nertemtuaken sapa Allah sapa Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam bi kelawan yaumil Jum'ah hadhil ummata ikilah umat. Wa fihi lan iku ing dalam Jumat saatun utawi ana mangsa mubhamatun ingkang den mubhamaken. Tidak ditakyin namanya mubham. Disamarno dening Gusti Allah. La yuwafiquha ora nyocoki ha ing sa'ah sapa abdun sapa seorang hamba muslimun ingkang muslim. Yas'alu nyuwun sapa abdun Allah taala fiha ing dalam sa'ah tadi hajatan ing setunggal hajat illa atau kecuali paring Allahu ing abdun iya ing ya hajat. Fasta'idda mengko nyiapno sapa sira laha krana arahe ikilah sa'ah tadi. Laha krana arahe Jumat ya Jumat. Fasta'idha mengko nyiapno sapa sira laha krana Jumat min yaumil khamisi sangka dina Kamis. Sudah siap-siap. Ya, tapi di sini apa namanya? Masjidnya tidak ada untuk perempuan ya. Tidak ada apa namanya? Musalla untuk perempuan. Ya enggak ada ya masjid ini ya. Semuanya untuk apa? Laki-laki ya. Zamannya Kanjeng Nabi masjidnya itu ada untuk perempuannya ya. Tapi masjid sekarang ini terutama yang masjid desa-desa itu malah tidak ada tempat untuk apa? Perempuan. Ya seharusnya ada ya. Nanti kalau kita bikin masjid kasih kita tempat untuk apa? Kaum apa? Perempuan ya. Zaman Kanjeng Nabi juga masjidnya ada musholla untuk perempuan. Enggak tahu ya kenapa masjid-masjid itu kok tidak ada perempuannya ya. Sehingga santri-santri perempuan enggak ada yang Jumatan ya. Enggak ada kan? Enggak pernah Jumatan ya. Kasihan deh. Ya seharusnya ada ya biar ikut lihat gitu ya. Ikut menikmati Jumatan. Kalau laki-laki tidak mau Jumatan kasih jilbab aja. Ini.
illa a'tahu kecuali paring sapa Allahu ing mengkono abdun iya ing iya hajat fasta'idda mongko nyiapno sapa sira laha krana arai salat Jumat min yaumil khamisi sejak hari Kamis bitanzifis siyabi. Ya, saya pernah baca Sayyidina Umar tidak suka perempuan masuk ke dalam apa? Masjid. Saya pernah baca itu di kitab Al-Muhalla kalau tidak salah karyanya Ibnu Hazm atau apa gitu, pokoknya pernah baca di mana gitu ya. Itu tidak suka kalau perempuan ke masjid Sayyidina Umar bin Khattab. Tetapi istrinya malah senengannya pergi ke masjid. Ditanya istrinya itu, kamu kok berani ke masjid? Padahal Umar itu enggak seneng perempuan itu pergi ke masjid. Terus istrinya ya santai ngomong, tanya aja sama Sayyidina Umar kalau berani ngelarang saya. Saya pernah baca, lucu saya. Podo-podo sahabate, jadi ya podo kendele ya. Masya Allah Gusti, ada ya cerita kayak gitu. Fasta'idda mongko mempersiapkan sapa sira laha krana arai mengkono iki tadi salat Jumat min yaumil khamisi sejak hari Kamis. Bitandzifis thiyabi lawan bersihaken pira-pira baju. Ya zaman kuno orang bajunya sedikit-sedikit ya. Wa bi kathrati tasbihi lan kelawan ngekeh-ngekehna membaca tasbih wal istighfari dan istighfar. Asyiyatal khamisi ing dalam sore dina Kamis. Fa innaha mongko sak temene asyiyatul khamis iku saat mongso tuwazi ingkang bandingi apa sa'a fil fadli ing dalam kautamaan sa'ata yaumil jumati ing mongso dina Jumat wan wi lan niyata sapa sira sauma yaumil jumati ing poso dina Jumat lakin ma'al khamisi tetapi ini sertane dina Kamis awis sabti utawa dina Sabtu. Idja'a krana teka fi ifrati ing dalam ngijinaken poso dina Jumat apa nahyun apa larangan. Tidak boleh menyendirikan Jumat untuk puasa dibarengi karo Kamis lan apa Sabtu. Fa idza tala'a mongko ing dalam nalikane muncul alika ing tasih sira apa subuh apa subuh. Faghtasil mongko adusa sapa sira. Fa inna ghusla al-jum'ati mongko sak temene mandi Jumat iku wajib ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang wis dewasa ai sabitun tegese tetep muakkadun ingkang den tegasaken summa tazayyan nuli memperhias diri sapa sira bithiyabi kelawan baju albidi ingkang putih-putih fa inna mongko sak temene athiyabul bid iku ahabbus thiyabi luweh den seneng-senengi pira-pira baju ilallahi marang Allah Subhanahu wa taala wasta'mil lan menggunakan sapa sira minat tibi sangka minyak ya kalau kita Jumatan pakai minyak atyaba ma indaka ing wangi-wangine perkara indaka kang tetep ing dalam sanding sira wa baligh lan nemen-nemen sapa sira fi tanzifi ya badanika ing dalam bersihno badan sira bil halqi kelawan nyukur wal qassi lan kelawan apa jenenge gunting wa taqlimi lan kelawan motong kuku wasiwaki lan siwak ya wasairi anwa'in nadzafati lan sekarine pira-pira macem-maceme suci membersihkan wa tatyibi ar-raihati lan kelawan memperwangi baunya. Thumma bakir nuli isu-isuan sapa sira ilal jami'i marang masjid. Was'a lan tumandang sapa sira ilahi marang al-jami' alal hinati ing atase hinah. Tenang gitu ya, al-hinah anteng. Wasakinati lan sakinah anteng ya. Hinah itu maknanya pelan-pelan mungkin ya. Alon-alon, jangan lari-lari alal hinah ya. Ya kecuali sudah dengar qomat ya lari-lari kan ada ya berangkat qomat lari-lari Masya Allah ambekane tok masjid itu ngos-ngosan ya kan Allahu Akbar mbek ngos-ngosan
Alal hinati ing atase pelan-pelan wasakinati lan anteng. Faqad qala mengko teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utai sabane wong iku roha iku lamun isu-isuan budalan sapa mengkono man. Ilal masjidi marang masjid. Man utai sabane iku roha iku lamun budalan sapa man ilal jumu'ati marang jum'ah. Fis sa'atil ula ing dalam jam ingkang pertama. Jam pertama itu sekitar jam 6, itu jam pertama ya. Faka'an nama qarraba mengko kaya-kaya korban sapa mengkono man badanatan ing badana. Karena dulu katanya jam itu mengikuti jam ya sebelum dikuasai oleh mana? Sebelum dikuasai oleh apa? Oleh barat. Sekarang apa? Jam titik nol itu di mana? Gerintis, apa? Apa? Ya itulah di London sana ya. Itu di London sana itu titik nolnya di sana ya. Kita 5 jam lebih cepat daripada titik nolnya. Dan cara menghitungnya karena dikuasai di sana jam 1 itu bengi-bengi ya, jam 1 itu bengi-bengi. Esok itu jenenge esok itu jam 1, iku jenenge napa? Esok. Wandonya gak ono sing ngarani jam 1 kok apa? Ya sange jam 1 ya dalu ya. Masa ana ta wong jam 1. Ngono ya. Kowe kok anu tangi isuk men jam 1 isuk dalu kok jam 1 itu. Esuk piye ya? Makanya dulu jam 1 itu bukan jam malam, jam 1 itu ya setelah matahari apa? Terbit itu jam 1. Tapi dikuasai oleh barat jam 1 akhirnya mundur tengah malam. Dulu enggak. Makanya ini kan fis sa'atil ula. Jadi kita pakainya jamnya itu ini. Ya kalau sekarang kalau modernnya jam 6 lah. Jam 6 itu seharusnya jam berapa? Jam 1. Karena mulai aktivitas itu setelah matahari terbit. Nanti kalau kita berkuasa kita ganti lagi lah ya. Jam 1 itu jam berapa? Jam 6. Gitu. Jadi kalau Jumatan itu ditanya, kamu Jumatan jam berapa? Jam 1. Wah, gitu. Itu berarti artinya jam 6. Gitu. Fa ka'annama qarraba badanatan wa man raha fi as-sa'ati ats-tsaniyah. Ing dalam jam ingkang kaping pindho. Fa ka'annama qarraba baqaratan, seperti berkorban baqarah sapi. Wa man tasaban roha lamun budalan man fi as-sa'ati jam yang ketiga fa ka'annama qarraba kabshan. Seperti korban kapsan ing wedhus akrona ingkang sungune gedhe. Wa man raha fi sa'atir rabi'ati fa ka'annama qarraba dajajatan. Jam 4 itu jam berapa berarti? 1 2 3 4. Ya, jam 9 itu sudah dajajah ya. Padahal itu sudah pagi itu kalau orang Jumatan jam berapa? Jam 10 ya kan? Fa ka'annama qarraba dajajatan. Seperti berkorban ayam ya kan? Ya Allah, padahal itu jam 10 loh itu ya. Subhanallah ya. Kita Jumatan jam 10 itu sudah paling pagi ya. Itu dapat apa? Ayam ya. Man roha fis sa'atil khamisah berarti jam 11 ya. Fa ka'annama qarraba baydatan. Kayak korban endok. Ya kalau endok apa? Mending. Subhanallah ya kita ini insyaallah. Fa idza kharaja mongko ing dalem nalikane metu sapa al imamu sapa imam. Tuwiyat mongko den lempit as-suhufu apa pira-pira lembaran. Wa rufi'at lan wis den angkat apa al-aqlamu biro-biro kolam. Wajtama'at lan wis kumpul sapa al-malaikatu para malaikat indal mimbari ing dalam sandingi mimbar. Malaikatnya sudah tidak lagi mencatat tetapi ikut mendengarkan khutbah. Yastami'una ngrungu sapa malaikat adzikra ing khutbah. Wa yuqalu lan den ucapaken innan nasa sak temene manungsa fi qurbihim
ing dalem pareke Anas indan nadhari ing dalem nalikane ningali ila wajillahi ta'ala marang wajahe Allah Subhanahu wa taala. Iku ala qadri bukurihim ing atase kadar isuke mengkono Anas ilal Jum'ati marang Jum'ah. Thumma idza dakhalta nuli nalikane mlebu sapa sira al-jami'a ing masjid fatlub mengko golek sapa sira as-safal awala ing saf yang pertama. Fa idza istama'a mengko ing dalem nalikane kumpul sapa annasu sapa menungso fala takhatta mengko aja nglewati sapa sira riqabahum ing pira-pira gulune annas aja njangkah-njangkah ya. Wala tamurra lan aja lewat sapa sira baina idihim ing dalem ngarepe annas wa hum mutawi annas iku yusalluna iku padha salat. Nek ana wong salat aja mbok lewati ngarepe. Wajlis lan nunggu sapa sira bi qurbi haidin kelawan pareke tembok au ustuwanatin utawa parke cagak hatta la yamurru sehingga ora lewatan sapa mengkono annas baina yadaika ing dalam antarane tangan loro sira wala taqud ana aja lungguh sapa sira hatta tusalliya sehingga salat sapa sira at-tahiyata ing tahiyatul masjid wal ahsanu tawi sing luwih apik iku antusalliya arep salat sapa sira arba'a rakaatin kelawan papat pira-pira rakaat Taqra'u maca sapa sira fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat ba'dal Fatihah ing dalam sause Fatihah maca al-Ikhlas ing surat Ikhlas khamsina marratan kelawan 50 apane ambalane ya wajar ya kan berangkatnya kan pagi ya siapa Al-Imam Al-Ghazali ya fa fil khabari mongko iku ing dalam khabar anna manfaat saat mene wong faala ingkang akeh mandalika ing mungkon-mungkon mau setiap rakaat membaca al-Ikhlas khamsina marrah lam yamut mongko ora mati sapa man hatta yara sehingga ningali sapa man maqadahu ing dalem panggonan lungguhe man minal jannati sangka swarga au yura utawa den ketokno apa maqadu mau lahu marang man wala tatruk lan aja ninggal sapa sira tahiyat ing tahiyatul masjid wa ing kana lan senajan ana sapa imam sapa imam iku yakhtub iku khutbah sapa imam wa minan sunnati lan iku termasuk sunat antaqra'a utawi arep yen to maca sapa mengkono sira fi arba'i rakaatin ing dalam papat pira-pira rakaat surat al-an'am ing surat al-an'am wal kahfi wa thaha wa yasin fa ilam taqdir mengko lamun ora kuwasa sapa sira fa surat yasin mengko maca ing surat yasin wa dukhan wa alif lam mim as-sajdah wa surat al-mulki wala ta'da' lan aja ninggal sapa sira qiraat hadis suwari ing membaca iki pira-pira surat fi lailatul jum'ati ing dalam malam Jumat fa fiha mengko iku ing dalam qiraatu hadhi as-suwar fadlun utawi anugerah katsirun ingkang akeh wa man uta sabene wong iku lam yuhsin lamun ora memperbaiki sapa mendalika ing mengkono maca surat-surat mau fal yukthir mengko beceng akeh-akeh noman min qiraati suratil ikhlasi sangka membaca qiraat surat napa al-Ikhlas wa akthir itu ya wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.